Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para pamirsa ingkang kinurmatan saha kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Taala, monggo kita lajengaken pangaji-aji kula panjenengan sedaya dumateng dawuhipun Gusti Allah Taala ingkang kasrat wonten ing Qur'anul Karim menika. Dumateng para kadang pamirsa ingkang kinurmatan ingkang ing sapunika nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Taala enggal paring tamba usada wusana seger kwarasan kados wingi uni. Dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang berat ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Taala enggal paring solusinipun ingkang sae-saenipun. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan seger kwarasan ayam tentrem slamet sabar lan tawakal dhateng Gusti Allah Taala. Mugi-mugi kula sedaya pinaringan gampang lan gampil, gangsar lancar, kuat slamet. Anggen kula panjenengan pados rejeki ugi pinaringan gampang lan gampil, gangsar lancar. Pikantuk rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kawathah melimpah-limpah saged damel umroh dhateng Mekah Al Mukarramah. Mugi-mugi Gusti Taala tansah paring dumateng kula panjenengan sedaya pangayomanipun saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj. Monggo kita lajengaken malih. Bismillahirrahmanirrahim. Hunalika da'a Zakaria rabbah qala rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a fanadathul malaikatahu wa huwa qadimum yusalli fil mihrab anallaha yubashiruka biyahya musaddiqan bikalimatin minallahi wa syahidan wa hasuran wa nabiyyan minas sholihin. Qala rabbi anna yakunu li ghulmun wa qad balagoni niyal kibaru wa mra'ati akhir. Qala kadzalika Allahu yaf'alu ma yasha fala rabbij'al li ayah. Qala ayatuka alla tukalliman nasa salasata ayyamin alla ramja wadhkur rabbaka katsiran wa syambih bil asyi wal ibkar. Shadaqallahul adzim. Artosipun
atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih. Ing kono Zakaria nyunyuwun marang pangerane, unjuke Pangeran kawula mugi tuwan aparing kawula saking ngarsa tuwan turun ingkang sae. Saestu tuwan punika ingkang midhangetaken panyuwun. Tumuli para malaikat angwuh dheweke kang lagi ngadeg salat ing pangimaman utawi weruwa yen Gusti Allah amaringi warta becik marang sira yaiku Yahya minangka kayektene sabda saka Gusti Allah sarta wirya tuwin susila ing krama tuwin nabi golongane para wong utama. Unjuke Pangeran kawula benjing punapa anggen kula badhe kaparingan anak lan saestu kawula sampun dumugi umur sepuh sarta tiyang istri kawula gabuk. Panjenengane ngandika kaya mangkono iku Gusti Allah iku anindakake apa sing dadi keparenge. Unjuke Pangeran kawula mugi tuwan anetepaken tandha yekti tumrap dhateng kawula. Pangandikane tandha yektinira lah aja sira celathu marang manungsa 3 dina kajaba kalawan sasmita. Sarta diakeh elingira marang pangeranira tuwin mangastutiya ing panjenengane ing wayah sore lan esuk. Maha leres Gusti Allah Ta'ala saha dawuh-dawuhipun. Katerangan ingkang kapacak wonten ing ayat 37 bektinipun Siti Maryam nadyan taksih timur nuwuhaken kepingin wonten ing panggalihipun Kanjeng Nabi Zakaria gadaha turun ingkang tulus kados makaten punika. Katerangan salajengipun wonten ing ayat 38 tembung Arab Yahya punika tegesipun gesang asli saking lingga hayat ing panggenan sanes Quran suci anyebutaken panyuwunipun Kanjeng Nabi Zakaria mekaten. Kawula kuwatos dhateng keluarga kawula ing sapengker kula. Dene ingkang dipun kuwatosaken kala wau anggenipun sami murang yekti gesangipun. Dados teges ingkang sumimpen wonten ing asma Yahya punika inggih punika panjenenganipun boten badhe seda ing dalem dosa kados dene krabatipun sanes-sanesipun kala wau. Satunggiling ulama ugi kados mekaten kala wau anggenipun nerangaken inggih punika Gusti Allah maringi panjenenganipun asma punika inggih punika Yahya jalaran dosa boten badhe mahanani ing sedanipun. Katerangan salajengipun janji ingkang kaparingaken dhateng Kanjeng Nabi Zakaria punika
sabda saka Gusti Allah. Dene mila Kanjeng Nabi Yahya sinebut minangka kayektene sabda saka Gusti Allah, kala wau jalaran wiyosipun punika dumunung anjangkepi wahananing kula ambali malih dumunung anjangkepi wahananing piweca kala wau. Dados sabda saka Gusti Allah Ta'ala punika ateges janjining pangeran. Abu Ubaidah anggenipun anerangaken radi wonten saminipun kaliyan katerangan ingkang sampun kaaturaken kala wau inggih punika merdeni tembung kalamah maullah punika kitab saka Allah, jalaran tembung asyad falan kalamah ingkang walakonipun ategesi wulan ngunekake tetembungan punika mengku kajeng badhe mastani satunggaling kidung ingkang panjang. Quran suci piyambak boten nate ngagem tembung kalimah ingkang kalayan mengku tegesipun ingkang sakalangkung rupa. Kados dene anggenipun ngugeri para ahli nahwu, inggih punika kalimah iku tembung kang den gandeng-gandeng kang anduweni teges kosok wangsulipun. Quran suci asring sanget ngagem tembung kala wau kaliyan mengku teges janji utawi piweca. Kadosta ing dalem dawuh ora ana wae tumrap sabdaning Gusti Allah Ta'ala utawi ing dawuh lan ora ana kang angwahi marang sabdaning Allah. Kaserat wonten ing serat nomor 6 inggih punika serat Al-An'am ayatipun 3 ndasa sekawan utawi ing dalem dawuh lan wis kalakon sabdaning pangeranira kalawan nyata lan adil, ora ana kang bisa angwahi marang sabdane. Serat Al-An'am serat angka 6 ayatipun 116. Lah ing dalem ayat-ayat kala wau miturut surau sing dawuh tembung kalimah ateges janjining pangeran. Tuladha sanesipun malah kasebat wonten ing serat nomor 18 inggih punika serat Al-Kahfi ayatipun ayat 2:7 tuwin ing panggenan sanes-sanesipun. Salah satunggaling tegesipun tembung kalimah ingkang kagem wonten ing dalem Quran suci inggih punika titahipun pangeran kados ta ing serat nomor 18 serat Al-Kahfi ayatipun 109. Bismillahirrahmanirrahim. Celatwa saupama segara iku minangka mangsi tumrap sabdaning pangeranku, mesti entek segara iku ing sadurunge entek sabdaning pangeranku, senajan to ingsun anakna samono maneh minangka wuwuhan. Dawuh saminipun ingkang kados mekaten punika kasebat ugi wonten ing serat nomor 3 ndasa setunggal inggih punika serat Luqman ayatipun ayat
2:7 sarta ing kalih-kalihipun panggenan kala wau sabdaning pangeran punika ateges titahipun kajawi ingkang sampun kaandharaken ing Inggil menawi kacundhukaken kaliyan dawuh ingkang kaserat wonten ing serat nomor 26 inggih punika serat At-Tahrim ayatipun ayat 12 saya cetha bilih tembung kalimah ing ayat punika sarta ing ayat 51 tuwin ing serat nomor 51 serat An-Nisa ayat 117 punika ateges piweca jalaran wonten ing serat 26 utawi serat At-Tahrim serat 12 kala wau inggih punika nalika mangandikaaken Siti Maryam Quran suci ngandika mekaten bismillahirrahmanirrahim sarta dheweke ambenerake marang sabdaning pangerane lan kitab-kitabe tuwin dheweke dadi golongane para kang padha mituhu boten prabeda lan wiyasipun Kanjeng Nabi Yahya punika minangka kayektening sabda saka Gusti Allah Ta'ala makaten ugi Siti Maryam punika inggih minangka kayektening sabdaning pangerane ingkang tumrap Siti Maryam punika boten ateges Kanjeng Nabi Isa lah makaten ugi ingkang tumrap Kanjeng Nabi Yahya inggih boten ateges Kanjeng Nabi Isa awit saking punika pamanggihipun para mufasir ingkang mastani ateges Kanjeng Nabi Isa punika kedah katulak kaliyan awewaton paseksen ingkang kacetha wonten ing Quran suci piyambak tembung kalimat ing serat nomor 26 serat At-Tahrim ayatipun 12 namung saged dipun tegesi sabda-sabda piwecaning pangeran inggih punika ilhaming pangeran ingkang katampi dening Siti Maryam ingkang martosaken badhe wiyosipun Masih satunggaling ulama ngucalaken teges warni kalih inggih punika sepindah kalimah ing ngriki punika ateges kalimatut tauhid wedharing Maha Tunggalipun Pangeran utawi ingkang nomor kalih ateges kitabipun Gusti Allah teges ingkang angka kalih punika cocok kaliyan anggenipun ngesti Abu Ubaidah kasebut ing ngajeng katerangan salajengipun Kanjeng Nabi Zakaria mboten teka mboten pitados Kanjeng Nabi Zakaria mboten teka mboten pitados dene panyuwunipun pirsa kala wau namung medharaken ngunguning panggalihipun benjing punapa anggenipun badhe kagungan putra jalaran panjenenganipun ngantos sampun sepuh sanget yuswanipun boten kagungan turun. Katerangan salajengipun
Quran suci mboten mangandikaaken bilih Kanjeng Nabi Zakaria dados bisu, mboten. Miturut Quran suci panjenenganipun namung dipun dawuhi supados mboten ngandikaaken kaliyan tiyang ing salebetipun tigang dinten, nanging ing salebetipun tigang dinten kala wau panjenenganipun kadhawuhan ngatahaken emut ing Gusti Allah. Panjenenganipun mesti mboten saged tumindak mekaten menawi panjenenganipun bisu. Miturut sawijining ulama punika kateranganipun dawuh Quran suci ingkang leres piyambak. Dene Bibel nyariosaken Kanjeng Nabi Zakaria bisu terusan awit wekdal anggenipun kadhawuhaken bilih badhe kaparingan putra ngantos dumugi kelampahanipun saestu jabang bayi lahir. Sarta ingkang makaten punika namung mergi saking anggenipun munjuk pitaken dhateng pangeran ingkang senadyan upamiya unjukipun wau mengku raos boten ngandel meksa taksih enama lumayan menawi katimbang kaliyan unjuk pitakenipun Siti Maryam. Kula aturi nandhingaken kaliyan kitab Lukas pasal 1 ayatipun 2. Ugi kitab Lukas pasal 1 ayatipun 3 sekawan. Para pamirsa ingkang kinurmatan dalah para kaum mukminin wal mukminat, kita pungkasi semanten rumiyin pangaji-aji kula dalah panjenengan tumrap dawuh-dawuhipun Gusti Allah taala ingkang kasrat wonten ing kitab Al-Qur'anul Karim menika mugi-mugi ndadosaken kiyatipun iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah taala lan ugi mugi-mugi ngiyataken ilmu tuwin pandamel becik kula panjenengan sedaya. Lepat nyuwun gunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.